gondhong pleguduk swalu gembol sumorante hawela anak anu nganindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama Odo Kanthi Raharja samprap taun ning pecrabaan Sukalima kene ngger anakku Swatama bocah bagus nunamit pasan Kalimantabi tinebine nglodoni dumawaing tawang tuwang Rama Peremban wanter sabda pangandika paduka amuji dhateng wiswanipun ingkang putrapun Bambang Swatama kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhep cenila paduka Rama Peremban Durna ing Sukalima Rama Peremban oh iya ngger tak tampa gawe gedene ati ning wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana ya Satama lho pundi nggo jimat paripih ndayana ning kasantosan ya nadyan akeh sangganing para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersaning wong tuamu nanging kabeh ora ana ingkang nuju prana nang penggaling Purnama kejaba mung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggonamu sowan ana ing ngersaning pun Rama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama Rama Peremban sampun sawetawis wekdal jengandika Rama Peremban Durna boten pareng medal saking pertapan Sukalima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka Bapa Peremban Durna Rama sesembahan kula boten seba caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten keladu wani kirang gedugi namung nyatanipun gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinandhing ingkang putra pun Bambang Swatama menawi wonten lelampan ingkang sinandhang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika ndadosaken prihatos raos ing manahipun ingkang putra pun Swatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jengandika Kanjeng Rama Peremban menawi kapereng kawedharing kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para cantrik para mangyu jejanggan monggo kula dherekaken manjing saklebeting pertapan pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Bambang Swatama Rama Peremban dhateng sinten malih jengandika Rama Peremban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggalih paduka kejawi dhateng ingkang putra pun Swatama menawi wonten kogel kagelan penggalih paduka dhateng Priyagung Ngastina mugia sakmangke boten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayogi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjuk atung kersanipun Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana menawi ngantos kateman mekaten kinten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pernatan nalindra Ngastina Prabu Duryudana Rama Peremban anakku ngger anakku wong gagah anakku wong sentosa Swatama nggih wonten timbalan ing dawuh lante panggrahi tamu gagapi marang kahananing wong tuamu aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya ngger dene ana aturmu ingkang nyuwun priksa marang wong tuamu aku apa ta sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima lan aku ora nglakoni seba caos ana negara Ngastina wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja pancen tak jarak aku ora seba caos ana negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku seba caos kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku nun sewu ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi ngene ya Gen sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi seba caos ana negara Ngastina mengko tiwas aku ado-ado sowan negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane inggih kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho Asatama Sukalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Sukalima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-endi ning rasaku merdika ya mung emane kamuktaning Begawan Durna kuwi
pinaringan dening panjenenganipun sinuwun Prabu Destarata aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwada minangka dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku ngenyam kamukten negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Peremban. Dadi upama aku rasuwan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan saka lima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Nggih. Menawi tetelu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa ingin dados sababipun nggih Paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak. Ingkang putra pun Swatama sagah mbebantu dhateng Paduka Kanjeng Rama. Sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabda pangandika Paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng Paduka Ambabarana dhateng ingkang putra pun Bambang Swatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tan wandi sak mangke menawi boten kiyat penggalih Paduka Kanjeng Rama tan wurunga namung bebejer dhateng penggalih Paduka ingkang mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula jumadhong dawuh kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban. Swatama, Swatama. Ih, wonten dawuh. Para maju nggih. Maju tak jarwani jati ning lelakoning Begawan Durna iki, Bambang Swatama. Handra ingkang musputa siliring samirana bre sekar kadung ngas Pawek raras renaning driya Swatama wonten dawuh Rama Perban. Kowe iki anak pendhita kok gawe erek ra ana batune dikeke wong tuwa. Nyuwun pangapunten wonten ing gimbolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Swatama, wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggonipun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggonipun bapa kagol kogelan marang priyayi luhur. Negara Ngastina kuwi ora. Apa meneh pun Rama wis jeleh suwita marang negara Ngastina? Ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Swatama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Kadang kala aku kuwi pendhita, ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba mung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat. Ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undakane. Inggih. Ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesuk yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis keladuk yuswa tegese wis tuwa. Kuwi iso nyawang marang anak. Inggih, mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina.
Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglincipi carang papak. Setemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggaling anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake yang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mirsani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka saora-orane Punggawa negara Ngastina. Ning wong semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kuda titianing para pangeran pati. Menapa sampun kula lampahi menika lair batus. Kula lampahi boten wonten raos ingkang awel sarta anggrundel saklebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Ternyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung 3 perkara. Ya kuwi siji lair, loro netepi kewajiban, ping telune mati. Wis ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lair, wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pinesti marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Kuwi wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau mrutsa saka guwa garbaning ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih. Bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis mesti marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tawajuh. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi merga saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal, budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, Nger. Kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumuli ditinggal ana ing Kayuwangan. Kowe tak gendhong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kaleresan sabda pangandika Paduka Kanjeng Rama. Tumuli netepi kewajiban. Kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sawijining nalindra, ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang, mung kari ngenteni tekaning pati sabab wong urip kuwi ngibarati yen wis tekaning yuswa, tegese wis keladuk yuswa. Kuwi ngibarate kaya dene wong antri kok, Nger. Mekaten Kanjeng Rama. Lho iya. Mong kari ngenteni pestining Gusti sesuk kapan lan sak piturute. Mula sajroning rampung kewajiban ya kuwi dandan-dandan marang uripe dienggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat Kang Purwengdat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha ning tumrap ingkang bopeng saka 5 bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa. Lair saka guwa garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sawijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ingkang pinunjul ing apa-apa mbraja ing akerep. Niatku pancen ora ana satra ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ingkang ngungkuli marang kadidayaning Kumbayana. Nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pestining Gusti ora kaya ngono lelakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek aku dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul aku dadi pendhita ku ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sawijining bab ingkang mbebangeri, sawijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku temu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Swatama nalika bapakmu ki arep nyabrang Bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Mongko aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup.
Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing Bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pek bojo. Tumuli ana wujuding jaran sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Mongko jaran mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang Bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene ming klakon sak candra nyabrang Bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge ra jama-jama. Nggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekajar ning dhuwur. Oh, nalika semono aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumuli jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa. Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran Badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi. Ya kowe kuwi Bambang Swatama. Nah ngaten leres kondhangipun para tetiyang Sukalima ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, ning keleke papat. Inggih. Nalika semono keleke papat wong wujud jaran. Nalika semono ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sawise nglairake kowe ibumu bali marang Kayuwangan, seprene aku urung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Arang-arang ketemu karo ibumu aku Setama. Aku bali turu dheke mangkat. Dheke mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya ora ndek bojo to rasane. Wilutama lho Setama. inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra. Tumuli aku mampir ana ing negara Timpurusa. Tim anapa timbi? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampe namu dhewe lek ngomong. Timpurusa. Nalika semana aku tumuli dhaup karo Dewi Krepi. Dewi Krepi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan. Mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Oh. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukalima kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan. Ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mung mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukalima. Lah, Satama, kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu ki jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ngibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Ta sampun wonten Ibu Krepi. Sawangan to. Ibumu Krepi kae wis ting jleketut ra karo-karuan. Inggih. Nek kowe tak kandhani ya Satama, satemene ana ingkang gumandhul ana ing atining Begawan Durna, ingkang seprene ora bakal iso kelakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna, penggayuh mono yen pancen di antene ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti, tak kira bakal iso kasembatan. Merga ingkang gumaraning jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk, digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad. Merga tekad kuwi pok ing karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon. Mekaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat saben isih maju isih mundur. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Lah kowe tak kandhani ya Satama. Seteme dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaying pun bapa. Nggone pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Ingkang setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa ta wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandeng kowe wis duwe aku wis duwe anak
Kira-kira piye nek upama pun Rama nglakoni bab ing kaya mengkono mau? Nyuwun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama, kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan? Inggih, saestu. Lahir batin. Nggih, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama. Swarganipun tiyang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiyang sepuh. Mboten badhe badal dhateng kersanipun tiyang sepuh saha damel kabagyanipun tiyang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Penemban Duna. Oh, syukur Satama, syukur. Malah menawi sak mangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka. Kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumata ingkang sagah ndodhaka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kala wau tumunten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama supados sak mangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Oh, lole. Kenthos walu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Satama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjanganing Begawan Duna. Wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Duna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodhangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Merga pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titiwayane mangsa kala aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kasuwarganing wong tuwa, Satama. Wis dadi kasuwarganing wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken awang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriga mulung. Katriga mulung mangrempak ing wadya. Kurta kura reka kiri-kiri ro nanggana magawe gelari wang-wang didemadyaning pertapaning Sukalima nalika semanten wanter sabdanipun Begawan Durna tinampi ingkang putra Bambang Swatama dadosaken tintrimadyaning pertapan Sukalima nadyan kathah sanggaring para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama parandene datan wonten ingkang samya nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna nglenggahi kanyu minangka wardu kanyut ujana menggantir wadu jara mangecok nah durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba samya alok yen ana priyaga ing rawuh wonten ing pertapan Sukalima tansanes kejawi namung Pepatih Ngastina Arkanapatih Haryasena kadhekaken Raden Dursasana minggah madaning pertapan Sukalima karya cingak sangganing para cantrik mangkon mbeng para kawula kanca piyana daya minggir dalu-dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambreganggeng awita denceng-dencengan gondok bleguduk sualu gembol semarante hawela satama wonten timbalan urung meremban lah kok dadi ndara dasih omongnya dadi pirembukane awake dhewe lagi wae kowe matur ngalangsanipun Rama yen to aku ora sowan marang negara Ngastina kan wurunga iki mengko dadi penggalyaning para priagung negara Ngastina lah kok iki Adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Sokalima ingkang rawuh ana ing pertapan Sokalima mbok menawi menika beto dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang atos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Rekyanapati Harya Sengkuni. Oh iya nggih cah bagus. Prayogane luwih dhisik nggonmu ngabiyantara. Lho sampun boten kirang prayogi. Dipatih padha rarja sak praptamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya Kakang Penemban. Slamet tekaku ora ana mlon sewiji apa. Kakang Penemban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Di. Ndak gegem ndadekake jimat paribeh. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Sokalima. Iya Kakang Penemban Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sokalima. Oh Dursasana kowe padha harja. Anakku Dursasana. Wah nggih. Bapa Penemban. Wilujeng ning sambi kala sowan kula tebih saking Rupeda. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Dursasana tak tampa. Pangestuku tampanana ya cah bagus. Kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Paringi pangestu paduka awahana kabagyaning gesang kula. Bapa Penemban. Dursasana iya. Prayogana dhisik ngono ngadhep. Ana ing ngarsane wong tuamu Begawan Durna. Aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengkuni. Kula semanggaken Bapa Penemban. Dik Pati. Piye Kakang? Ana apa njanur gunung kadingaren? Lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sokalima. Yen pancen saka karepmu dhewe apa wigatine apa? Nanging yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana, apa dawuh pangendikaning anak Prabu Ngastina? Mara gake Adipati tak paringi kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sokalima iki. Iya. Matur nuwun ya Kakang. Padha-padha ora apa-apa. Ingkang sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna. Dene ndungkap angka 2. Pancen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe. Lan aku percaya Kakang Penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane mesti wis iso maca karo batine adimu lanang Sengkuni. Ning luwih prayoga lamun kowe mblabari kok, Dik. Mblabari apa wigatine? Oh ngono. Iya. Supaya luwih cetha merga panerka panyakra bawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbuh karo sediamu. Oh iya. Yen pancen ngono aku tak matur. Iya, gage matura. Ngene ya Kakang. Sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana kinenanjihake marang Kakang Penemban Durna.
Ingkang wis watara suwene sak candra iki Kakang Penemban Durna ora keparang sowan ana negara Ngastina. Kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang, sampeyane kudune ngrumangsani yen Kakang Penemban kuwi urip ana ing negara Ngastina, ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina. Panjenengan diparingi pengayoman, panjenengan diparingi penguripan, panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina. Ning kok nganti teka dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebabe apa? Yen pancen ana pangendikaning anak Prabu ingkang gawe kogel kagelan atine Kakang Penemban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen Kakang Penemban Durna kuwi kurang nggone ngenyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, Kakang Penemban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa. Yen bondo donya saka 5 kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge Kakang Penemban Durna. Yen ana perkara liyane tumuli paringa dawuh Kang. Kakang Penemban Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho Kakang Penemban. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsuli mbaka siji. Apa sing dadi pengendikaning Adipati Harya Sengkuni? Ya Kakang Penemban Durna. Kok sik yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang ndak rasakake dina iki saka peparinge anak Prabu Ngastina. Oh kuwi kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggo napa? Iki kabeh dudu peparingane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki peparingane ya kuwi Sinuhun Prabu Dastarata duk nalika semana. Saklengsening Prabu Dastarata ingkang gumanti kepraban ana ing negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Jaka Pitana ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana, oh nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasah aeng-aeng Kang ngomongan. Perlu tak teliti dhisik merga kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Dastarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ming tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yen kamukten sing tak rasake iki peparingan anak Prabu Duryudana. Oh, dudu. Ya meng aku wis kebacut suwita marang negara Ngastina. Sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku. Iya. Ning perlu dijejekake bab perkara le paring kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Dastarata. Ya. Ingkang angka loro apa ana Priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek wis rawuh karo wong Ngastina kuwi wis tetaunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis hafal lambe atining piyai-piyai Ngastina kuwi wis hafal. Yen digagas tenanan pancen pengendikaning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ing ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan, kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tangguh-tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama ngluputke kancane ya coblaka didumuk ning arep rai ngono kuwi wis biasa wis kelakon. Iya. Dadi aku wis kulina yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang nggone duweni prabeya. Oh, Dik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane Prabaya ki dienggo ngapa to? Prabaya ki dienggo ngapa? Bondo donya ki dienggo ngapa? Ditumpuk asanda langit, nek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana picis, numpuk barang sing kerta ajine gedhe. Ning upama engko dipundhut panguwasaning Gusti, wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, brana picis Prabaya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan. Upama ora kuat kegonan derajat pangkat bondo donya,
lan kelungguhan. Wong mesti mau mas salin seringat kuwi wis biasane kaya ngono. Mula aku bab perkara bondo donya ki ora tak oyak banget kok, Dik. Bab perkara derajat pangkat ki ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna ki derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku ki ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik ingkang kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah. Aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwi to marang negara liya saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu wacake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendake negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna ki ya ana saka lima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya, dudu perkara derajat pangkat. Dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug marang ngawu to. Derajat pangkat kadonya iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumraping Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mung gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sing tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh. Aja meneh kok wong liya. Gusik, sampeyan paring dawuh kaya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek udu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya duk nalika ana lakon Lengatala. Tumuli aku njupuk Lengatala saka sumur upas. Kanthi aku ngrakit sukep dom-doman tak lebokake jroning sumur wekasan gendaka iso tak junjung. Terus kowe ngrangkul aku mbok anggap aku wong pinter, mbok anggap aku wong sing sekti. Tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Dastarata. Tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa. Kowe karo aku ki mung kanca, ning mergo banget nggone raket tumuli manjing dadi sedulur. Kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang, ya mung padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh, ngono ta. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik to, Di, sing dianggep sedulur ki yen ana garising getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pasduluran iki iso dadi mungsuh. Aja dilanggengke ya Dik Patih. Ning sagedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pangendikane Kakang sing ngandhakake yen to Sengkuni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe tak anggap kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara, ning gronjal atiku. Adi aspal. Perkara gronjale kok bingung. Wis ora, iki rembug wong tuwa. Ha iya iki rembug wong tuwa. Gronjal atiku seprono semene aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur, ning jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep menungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho, Dik Patih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa. Aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdika. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulane ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur apa-apa, ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku. Kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek pancen panjenengan wis nemtokake dinane kapan Pasewakan arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina. Wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal napa paukuman.
Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa. Tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku ming kanca. Mula aja lara penggalihmu. Nek aku kepeksa ngrangket karo Kakang Penemban Durna. Tak aturake marang Sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja negara Ngastina lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa sowan ana negara Ngastina. Tak anggep sampeyan bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Penemban Durna. Durnaina panalingane ora majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda ing lara tenan ta. Aku ki wis tak kalang-kalang lho Dik, lek rembugan karo kowe iki aja nganti nyocok karo atimu. Merga kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Patih Semur iki pancen kaya ngono kuwi. Nanging jebul isih mesa. Kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni girigoda karo atiku. Oh, Dipatih, Dipatih. Aku kowe wis matur tadi, saka lima iki merdika. Saka lima iki bumi perdikan, dudu kebawa keperintah negara ngendi wae. Dene aku swita dening anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerosake marang pangendikaning Sinuwun Prabu Dastarata ingkang kudu tansah setya tuhu marang Nalendra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalendra? Aku wis ngetoke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Sokalima jer aku ya duwe kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Neng pendak-pendak aku mesti kudu sowan negara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupadi lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kahanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, Di, aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe mbondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna li arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winantu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ing negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ing negara Ngastina lho. Jer anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan teng negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan. Yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina. Ora usah dadak kakehan gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa Sata Kurawa lho, Kang. Saguh meksa karo Kakang Penemban Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho, kok sik to? Kok sik lho kok modal pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho, Dik Patih. Kowe karo aku iki padha-padha Narapraja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng penging padha nyawang yen tong wong-wong Ngastina padha bentak sirah, padha regejegan dhewe. Wis ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingkang bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingkang bakal jiat karo Kakang Penemban Durna. Lho, apa dianggep aku ora duwe jago napa piye? Nuwun sewu. Regi Nopati. Rama Penemban Durna menika tiyang sepuh kula. Menawi Kenopati badhe jiat dhateng Rama Penemban Durna, kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murina apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangantika badhe meksa dhateng Begawan Durna, langkung-langkung pepundhen kula Raden Kurawa, Pangeran Pati Negari Ngastina. Badhe meksa dhateng Rama Penemban Durna, kula ingkang boten trimah. Wah, Satama. Kowe iki mengabdi arep wani karo Pangeran Pati sarta nggo menange apa? Nyuwun pangapunten Raden.
sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Lusi jalma tan kena knira. Sampun kulina ngempuke watu ngatoske banyu. Ning kula aturi nyawang dhateng blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Aswatama kalah karo para Sata Kurawa, tak entengake patine Bambang Swata. Wah, jiyat larak metu nyoba saja. Iki to karepmu, Dik Pate. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi-endi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kono glibete Sengkuni mesti gawe rame. Oh, mbok yo tok lereni to Sengkuni. Mbok yo tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake mbatang atimu. Anak Prabu Duryudana ora ngersakake dadine Pancakara. Men kepengin nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng ngenggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem, negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Naraprajane seneng ngenggokke marang parentahing ratu, Naraprajane seneng nambahi parentahing ratu. Ingkang satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem nang Ngastina apa mboten? Kowe gelem tekan Ngastina apa ora, Kakang Tuna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ngruda paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkuni. Kowe iki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok kaya ngono to. Aku moh ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek takon ngladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono ki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kuwi. Apa ngerti Begawan Durna ki wong jireh? Wah, Begawan Durna ki wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika enome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem nang negara Ngastina, nek ora gelem tak jak gelut, nek pancen gelem nekuk sowan nang Ngastina, ayo tak derekake. Iki durung wancine, Dik Pate, aku isih duwe gegayuhan. Tegese sampeyan ora gelem mangkat. Kula ora gelem mangkat, mboten kok ora gelem, ning durung wancine. Ora sah kakehan gunem tanpa guna. Nek ora gelem mangkat lakon tak rudha paripeksa. Dik Pate, ora sah dak-dik. Kula dudu sedulur sampeyan, kula ming kanca sampeyan. Ora usah dadak nyebut dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak rudha paripeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok Sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jiring getih wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu 20 taun. Metu njaba. Ora nang kene papaning wong Bandayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni? Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Oh, kula ora wani nek saniki. Ora wani nek metu njaba ya metu njaba. Ayo metu. Iya. Piye Mbak Yu? Setemene aku ki jane wis ora seneng suwita ning Pertapan Sukalima. Pendak-pendak kaya ngene iki, Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu sowan Suwita Begawan Durna, aku tak golek suwita liyane ya. Aja kaya ngono Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukalima. Kayane ora penak ndereke Begawan Durna. Aja Mbak Yu, aja kaya ngono. Ora, aku tetep arep metu. Bayu kena tak kandhani apa ora? Lho. Aku wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat, aku nekat. Sampeyan merengkang Pernatan Sukalima. Apa kudu tak rudha paripeksa? Tobat. Kowe iki adi kok nantang karo wong wedok. Kowe adi
dikonan karo wong Grang. Kowe arep ngopo nek aku arep metu arep ngopo? Sampeyan kudu tak jiat tetep nang kene. Aku rasa kok. Ayo, kowe apa aku sing tekani? Wah, Raden.